Tanaman aren ingkang asring senebat wedh pagesangan sampun dangu dados peranganing ingkang boten saged kapisahaken kalian pagesanganing masyarakat. Tanaman aren menika gadhah potensi ingkang ageng mesthiya peranganing tanaman sagedipun dipun Kejawi Kajawi menika boten namung ing babakan ekonomi, tanaman aren ugi gadhah bobot sosial menapa dene ekologis. salah setunggaling lelatan ing perng yang, yang, yang reddi Merapi ingkang kathah tanaman aren innje menika ing sakiwa tengening jujukan wisata hutan pinus ngandong ing Mongarto turis Sleman. Ing papan menika, wontene wonan tanaman aren ingkang tuwo kanthi subur, sarta damel suasana langkungedum Eum. Tanaman aren kaloko minangka tanaman ingkang adaptif ing maneka werni lingkungan kalebet Siti ingkang marginal saengo ugi pas kangggi rehabilitasi lahan ingkang kritis. kajawi saged nahan tumato erosi taneman aren menika mestaya peranganipun saged dipun pangetaken lan kadah bobot ekonomi witipun Witi saged pendet pendhet lan dipun olah dados padi ogok perangan ronipun saged dipun pendhet tenipun saged perlu dipun sabu sautawi swahipun kolangkaling saged dipun olah dados maneka jenis daharan utawi nyamian atanki Doi pun sage diundamel tangul menupot ini sapu tanaman aren ugi gadah kalendhan ingkang wigati ingg salah pentingting jagi keseimbangan lingkungan kandi saged ngirangi erosi lanikelaken kapasitas nyimpen Toyo City oyot aren ingkang giat sage nahan erosi yang lalat perengan senggok tanaman aren dados tanaman ingkang pas katanemen lalat dan ingkang gampil longsor